Lah kok dadi Petra arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petra. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula takon. Kula takon perasaan sampean Petra ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petra saniki cilaka kaya ngono. Sampean meneng wae niku, sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula takon? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Wiradal gawe kaget geder kang padha samyang gantung sibuk ndak kriyanto ana paramuka ngenekane garing Mandoraka jebul iki ora pangling iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa Petruk kantong bala ingkang sowan Petruk padha kanthi Harja Sapratamu pono kawan Petruk nuninggih tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun iya ya Petruk dak tampa liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong lho apa nggih perasaan kula dhewe niku lha kuwi Bagong eneng mburimu wow kowe melu to Gong request e sapa request e para sing padha kepareng arep anu mresani iki wis SMS karo aku pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Bu, aku ya maaf terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kerteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong padha Harja Sapratamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Siapa truk kuwi? Lho. Asane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tansah pinanganing kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawangono kabagyaning gesang kula. Wih ladar. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakna Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Pak Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi Harja Sapratamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanca Rama Prabu Mandoraka. Kowe ladalah. Ha inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk, ya tak tampa. Bagong padha kanthi Harja Sapratamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanca Rama Prabu Mandoraka. Nering sambikala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindhu. Pundi? Enggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan.
Nek omong ati-ati ndak kualik ora. Ya suwe ora mbagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Awang to iki parane arep nendi ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungso ditebaske? Ha iya. Menungso ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Betul padha karo Raja Sapratamu. Lho, isinuwun Mandura. Ya. Kowe lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petruk. Wek, syukur-syukur. Bekti kula kunjung sinuwun. Ya, pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Bagong padha karo Raja Sapratamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Men ketok kaya pripun ngono lho, sampean niku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura dengkulmu mrocot ora. Bekti kula kunjung sinuwun. Ya, tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Petruk padha kanthi Raja Sapratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawungga suarane. Tresna udu. Sinuwun ngawungga. Lungono ta ora percaya? Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawungga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek sinuwun Darawati iki mesti nganggo iwang sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Slamet tekamu Petruk, niring sambi kala bekti kula kunjung. Iya iya, pangestuku tampan ana Petruk. Lho nggih. Bagong padha kanthi Harjo. Niring sambi kala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjung. Pangestuku tampan ana. Lho nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petruk padha kanthi Harjo sak pratamu Petruk. Ndarawati Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih Ndarawati. Iya iya. Pangestuku tampan ana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha Harjo. Gong, kowe iki dibageke Ropatih kok. Derajatmu ki mung kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit karo Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo to ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmosiku meledak. Apane karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbageke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen nang luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nunjuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok ya, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegon njaluk aku. Oh, kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting penahan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara Pandharaka. Niki ana wigati apa Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sunan Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Ditutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndarasedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau Gong? Modar tawu, Mbumira tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Mbumira tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuhi dening Ndarasedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar
yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe swana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Saka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggap wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Mula kowe swana mrana nanjihna kok Prabu Mandura, kok Prabu Duryudana, kok Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri to. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran kunduran truk ngundurin dasmu iki kok. Ora emosi. Ana ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya rasa nesu kok. Mulai aku, mulia. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti nih Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Dijawis kaya ngetutke Petro. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka. Sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa? Petro, wonten dawuh. Ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuwaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu, malah iki mau rembugan. Kalawan atmajaku tiyang agung Mandura, yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adikku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lula, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora. Lho, mesine angsal. Meskipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampean mbanci dhe mbanci ladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci ndemban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados boten ketang sak propintenipun nampi kamboten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacak dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngaten mawon.
Sampeyan paring dawuh ndarane kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petro menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda dana denda. Seneng aku nek wong letik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging banci ndemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik dong, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Hah? Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kaliyan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing sampun dados kalpatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petra. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekulasdewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petra. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing aja-ajake menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar. Bagong gedhinge kepati-pati tenan bae ngene karo. Asli aku. Tenan aku. Aku wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula aja ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalendra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Kresna tumaming drancang kan karo mebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekulasdewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkon menungso ora tatanan Petruk kanthong bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki drajating kawula kowe drajating Panakawan nyerweteh gunemamu ya betes sewu nembo pategalan ndrawili kaya grojogan aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka.
Pandhawa karo Nekra Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16 aja kok sakpro 16 sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamuten goreng Mandaraka. Ana masalah apa, Tru? Ana. Wiwit mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere Madang terus makler ae cilakane nang kono kuwi. Ora kowe adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwe karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekra Sedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Kira nek wani ora. Kira nek cangkemmu. Bagong iki kaya idene iki muncul terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Lho mboten kok perkara malang kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinum Prabu ing Mandaraka estunipun anggih kula matur sanipun Sinum Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka mriki niki ming samudana. Ndara Nekra Sedewa wis prisa nek Sinum Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negaring Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekra Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinum Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjihaken. Dawuhing Sinum Ndara Nekra Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Suwana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedumuk bathuk nyari bumi, Nekra Sedewa njaluk kemudian negara Mandaraka jumbo karo ngendikane duk nalika semono. Mergawa Prabu Mandaraka tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekra lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinum Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinum Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinum Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaran Alendra Bubinathara. Aja nggo sampeyan niku ratu mblegedu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ha ta, Kang? Aku lagi ngematke sing ngandum dose. Oh. Kono minggat iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati ae. Aku ki babang karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendak dhateng jiwaning Petruk. Rasah kumlan cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk perang karo Kurawa niku mboten mung sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Enten pundi pampane wong neter kadedayan. Nek ora entuk keterangan Sinum Prabu Mandaraka, taunono windanana. Ndara Nekra Sedewa nek dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan Sinum Prabu Mandaraka Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu. Lho santai.
Kowe kok ora metu. Metu kok dipaksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipaksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki ngajeng nanjeke kahanane Ponokawan. Nggih ta? Ponokawan niku didhawuhi mrika, ya mrika, dawuhi mriki, ya mriki. Monggo janjane Ponokawan nek didhawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Ponokawan. Kaya sagedagane iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayang. Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayang. Sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing mbelani. Saniki Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa. Ora ngarepake sesule apa-apa. Petruk ya ora tau njaluk undakan bayar. Niku nampa? Apa anane? Petruk niku abdi sing nyenengake. Ora dok njaluk undakan bayar. Meng cangkeme gedumel. Niku biasa nek dirungokke ora masalah. Dianggep Petruk ora krungu. Ngoten. Petruk ngomong sampean ya tahu. Bapak sampean Prabu Mandrawati ya tau dima. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe Palimarmaning Sun. Ngoten nggih. Iya. Sampeyan tau dimong Prabu Mandrawati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meng ngawur. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara. Bangga. Wah iya Deng lah. Jingger ngawur aku ki suwe-suwe tau dimong niki po Prabu Baladewa po tau ngrasake dimong karo Petruk jaman urip teng Widara Kandhang digoleki Kangsa nggih mboten yo sampean jaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki ha to yo mergo sampean wedi karo Kangsa ora perkara wedi ha iya wedi wae nek ora wedi mesti ora gelem di singetke ning Widara Kandhang. Sampeyan dadi wong tani, pendake sok mikul garu luku. Nggawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petruk, sing ngajari ya Petruk. Sampeyan iso tandur, iso ngerti. Sing ngajari ya Petruk. Iya ta? Yo. Matine Kangsa Petruk ya melu berperan. Ya aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk. Adimu Ndara Bratasimpen Bratajaya Brata nek ora diwangi Petruk ora rabi karo Sarmadi anu ki lho sapa Janaka ki Permadi ha Permadi ayo piye kabeh ki labuhane Petruk dadi aja sampe nae dhewe lah saiki aku tak takon karo kowe lah kok dadi Petruk arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petruk. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula takon. Kula takon perasaan sampean Petruk ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petruk saniki cilaka kaya ngono. Sampean meneng wae niku, sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula takon? Bila Bagong kok malah gawe geger ben. Kisruh kabeh iki.
Ki engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari sengkune dupake cang. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Men. Ngoten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih ta. Wong iki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong iki nek ditata kramani mesti tata krama. Niku perasaane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti lek mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika, mreginipun mesti lek mangsul oh inggih, mrika meniki ngeten, terus mengke ngiri. Lan dilala wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lek ngabani nganggo bokong, niki ngenten, nggih nggo kiri, nggo kanan. Wong ngece leng guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aru mangsa kula kok wong do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun Nalendra Gombinatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Ming sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng Kali Oya. Ganggo. Terus kali ditemu Adipati Adirata lan Patih Adiren. Mbanada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Mangka Petruk blas durung tau ngomong karo priyayine. Terus duh wis kleru lah ku omong. Ku omong wis kuwalik dhisik. Tapi nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapakke. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat banget. Nganten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik critamu terusno sik empun tek. Empun telas. Pun mboten nonton pikiran ajeng crita napa-napa. Ora kudu tok terus ora tok terus tak pateni nang kene. Piye ta iki? Ameng Bagong arep dipateni iki njur ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tak belani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani dikroyok Kurawa. 100 cacahe Petruk ming ijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahe pangestu. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandharaka. Nggih nggih ngestaken. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka tanggung jawabe gedhe sing. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora, ya wis ora digagas. Dak malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah ngono nggih. Kula tangi-wangi Petruk, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petruk mesti mati, nek Petruk mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Ngono nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng sikil lakon. Rama Prabu, piye Karna? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe nek eketan ana. Nah, niku sing kula karep. Wong edan nyonya. Tampan ono wis gek minggat ngono. Gawe geger ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandharaka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sing dadekake ora. Mengareng ulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan ming sak 20.
Kuwi wae ikhlas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah, mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Ngono ya nggih, niki sekedhik wejangan. Iya. Dadi panjenengan dadi Nalindra iku aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng mene-mene, iso nek arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula rong tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsu malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kowe. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat, wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek ngomongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omongane para kiai aku percaya. Gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo ngomong aku dhewe wis ngesake nggih kula tak medhah. Kanggo rak bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagak-gagak kok ora ono rek. Karno wonten maring adhawu. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung Madukara mau Prabing Mandura iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten madane Gari Mandara kok ya. Bocah tumenggungan tak jaluk suwane aku majak uruk marata. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun. Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane. Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong iki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni. Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa arep dikroyok Kurawa kok Ratu Mandura sing
Saiki wis dadi Nalendra, biyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat. Metu saka Pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambo. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya sebenarnya rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Nia kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi truk apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikeroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Wani. Nek kowe wani maju sik, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong ngaku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe dewangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe ngreleng. Oh iya, oke. Ha. Nek ngono aku tak maju sik. Nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Nek kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe odo-odo ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya nembeng iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya. Tak maju, Kurawa wis dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sanggaring para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawanga kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek mung Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, rasa kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep wangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma, lho Satama, Gong, wis salang tunjang goleki aku. Kowe ra sarana diganti kene wae. Ya. Gong, Patih Sengguni Arwa Satama. Kowe ngadalo sing guring ku sing arep tak polone to. Rumangsa kowe sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen tak akoni ora cocok ngopo seng. Aku ki Patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedane derajat pangkat. Muni samplo. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli. Elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalanan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Peter. Nun. Aku entuk jawab saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumira tawu. Matura karo kula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuking anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndarana Kulasedewa. Lho, Ndarana Kulasedewa niku anake adine Prabu Salya.
Mongko niku bocah lolo, wis satrepe nek Pak Dene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, Nger, sesuk nek aku wis lengser ke Prabon, kowe bakal entuk kamukten. Lah nuwun sewu, Ndara Klasdewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki, ning ming nanjihke. Terus Sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek Sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Sinuwun Ngastina? Ing atase padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika. Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek sono ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digo modar ya. Setan ora. Gong, iki mbok ya sing sopan sithik. Ah ora sopan apane karo sengkune taunana windarana wiwit bengi iki nek ora geceki sengkune ora marem atiku. Senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kalian panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep dundurke, Petra cecok ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane sengkune. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padake ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk biyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibondo tangane krincung sikile pateni dadi kondo. Ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Mendarat-mendarat iki. Minggato. Tumbake pirang-pirang. Ngomongi ta, Tru. Men ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Lara tumbake. Ya diampun wong jeneng wong tuwa kena tumbake wis biasa. Mikir le. Nganti kowe ora ngati. Udus. Wah, iya, waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal. Neng aku ora bakal neng. Saya cepet tumbake. Kena modar tenan. Arep apa? Arep kaya kowe. Nek keneng aku ora tanggung jawab. Ora. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok. Oh, kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap. Siap, Gong. Mendak kok. Mumpul le, cepet saiki mumpul le.
Kecepeten. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet-cepet bareng cepet kok. Aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh ya. Udus. Hoi. Oh. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, sedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Oh. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci. Tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gaya. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis tok nggo umuk. Aku kan wonge ora tau umuk. Piye mau? Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Ada praktek? Bapak lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapak lunga tapa biyung meteng anu bapak lunga biyung meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapak lunga tapa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop-stop, ngono ora manut karo kowe iki iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapak lunga tapa? Tapa. Biyung meteng tuwa, meteng tuwa. Tes-tes dadi lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mandek sareh. Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Ming pisan. Gong, bapak lunga tapa biyung meteng tuwa? Gong moto ya, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku, dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Bali. Wah, jan monggo winginane aku bar nyolong ndok bebek. Modar mati ya rumangsane aku kok le endi tumbake endi arep tak gone endi kene tumbak kok kaya ora apal terusane lho terusane iki Petruk numbak rono ngono kok malah tumbake arep digawa rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki baris ki terus ya. Oh. Betul. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngucacik pala kula wae betul. Ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Kok glelenge. Celius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubul apa pilih tak opname. Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigol kok ngeli kowe. Nek mingset mati diantem wae ora krasa apa-apa nek pecah sirahe cepling matane serem endi. Celem kowe. Berarti aku len nantang ki kalah kulang celem. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut sampeyan yo kena Petruk yo ikhlas.
Ulang gondeli karo ulipmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petro niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming kari antri. Lho, sing digoleki ming dalaning Pati sing Padang. Liwat Linglut mesti Padang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupa tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku jeblok siamu, panggau tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh Kartomarmo ngantem aku ora tak rasake apa meneh Durmagati. Kecil. Nyambut. Kopiol. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopior. Wah, glek-glek wak jejeliru tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Aming bendho kok polahe kaya ngopo wae nya. Neng nganti iso mecake sirahe Petruk pecahan. Oh, cikal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo. Buri, pecah sirahmu. Gondodo, cemplok metu jeroanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa ndak tak baca. Lho, lha piye? Lho, wedan. Diplotokke. Maksudku jeroan kuwi usus. Olah kok celana dalam ki udu. Gladi sirahmu. Nyoti bano. Lucu Petruk ya men. Mati. Ora bakal aku wedan ampun. Petruk, ngapa? Aku baresen Petruk, aku ijen ditonton piye plebutan semene oke. Perebutan, plebutan. Aku nang nganti latok balas ijen bilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan. Ayo. Aku nek nganti tok bales glecak meguru karo kowe selawe taun. Kasang nggo gamelan, kasang gamelan. Santai wae ndak ada kecil. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek jandak rambuté ngene iki set terus tak buanting ning lemah. Candak tak junke unggahke ngeket dupak gondodo terus ditungkak cangkeme ora sembodo karo neng kono karo Petruk candak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus ngletak. Alah dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah. Nek cara aku irang bebarang bajigol Petruk kowe ngino. Halo. Oh. Lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petruk kowe. Petruk ora omongane ra wis beda ta. Wah, top man Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendho kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Petruk ki ming ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai semene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah mundul wae. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawuh. Kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir darah. Kok ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok yo mikir, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing gerung maju?
watak. Citraksi. Ki kewan. Arep maju apa? Selo apa? Lho. Wis ora ana sing maju. Ngomong suwe. Ngomong suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Apa Petro kantong bolong ora minggat arep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi. Tinjong akhirat tojo tundang Raden Citraksi legane ngatiku. Sorry. Reme blong. Awak mung suwe nang kene kok burabat banter banget. PPPO. Petruk kok PPO. Petro kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dume iso ngundurke Asatama karo Karto Kuat. Karto Marmo. Durma gati mundur mumungsu kowe. Neng. Iki jago Gestina Raden Harya cincin goleng. Citraksi. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wani musaku. Sing tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, koyo apa aku tekan baju. Wah, kelakon mati dening aku. Ayo. Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Pepe tok tak ajier. Lah iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene? Brus. Pepe tok kontak. Oh. Terus bareng iku ping pindho meneh kuku kula Petro kula ajar melih. Kuku kula jengkelitke Petro ser. Terus kula dugang raine. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sembari, Bagong. Doke klepat mlayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu. Pusaka. Jebolana bakul kacang disikep saka mburi digotong man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang broke kula bruk. Kula dikepruk nganggo awake bakul kacang niku bruk. Ning rada rapati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Bareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakul kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndelok ki apa? Kuku kula meremuk. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan man. Ora mentolo. Lele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh.
Dadi sosok metu sosok angin. Ta. Nggih. Ning sampean ampun sedhe, Mas. Lah ngopo? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya ama patis muni kan ngentekke sijine ngoten iki. Tenane. Wis sampean kersa? Ya geliyak-geliyak. Wonge isih apa? Ketese teng mriko. Klambine Kebayak biru. Oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengei sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Masa Domani yakin. Mboten percaya mang mriko, mang takoke. weh lah ya mbangane haus. Sobol Ate Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep genahke. Genahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengei aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Jare kuwi tinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tampan ono. Perbulan. Sip ta? Sip cengelmu. Ketok iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyoh tampan ana bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku to. Ora nggo aku to. Lali kok ora nonton tulisane to. Dua-duanya bulat Citraksi, ngoten ta? Aku sampean kok malak. Wong tuwa kok arep rakus. Ya mbok menawa. Wong kira ya mbok menawa tumbuk bejan. Nek purun teng mriko wonten Tenane kirek. Hus. Lambemu ora. Kirek kok ditok-tokke ra. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu rampungi dina iki kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Iya. Minggir ayo, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wason kok ditakoni kowe. Jamak lu meneh wong takon nang dalan gentitin aku. Wah.
Aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandeng anane sing adem ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isih ngareping Rama Prabu Mandaraka mula aku trimo lunga. Walah, Baladewa. Ame ngisine kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewang karo Petruk. Lah kok tinemune saniki malah ganteng riki. Lah terus ke mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikeroyok Kurawa. Lho. Petruk dikeroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Iya. Bareng kula metu ketemu Petruk. Petruk wis dadi kuwanda. Lho. Petruk mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petruk wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Walah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lha kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentala nyigar sirahe Petruk. Alah, asli kula ora goro. Tangane Petruk ilang mbuh teng pundi? Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis anak. Kurawa ora turu saka manungsan. Petruk nyabdi ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa regane ati kuat. Lah piye? Ora demeh kowe putra Nalendra kowe iki kadane nata. Kadane Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Prasata Kurawa. Kurawa ora ndirasa manungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe Duryudana? Oh, untuk Baladewa yo. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kowe. Kula mboten terimaken. Najan Ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwanda, aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petruk diajar disikar-sikar kuandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Ko Prabu, pripun? Sareh sawetawis. Sareh kula aturi sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa iso sareh. Najan kula sampun dinten campur lan Paduka Kyai Prabu, nek Kurawa mentala karo Petruk, Baladewa mentala karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan ya? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho, Kyai Petruk to kae? Lho kok isih tengok-tengok ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petruk mati sapa? Setan kok Bagong iki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalana pripun iki? Ponokan jomrene. Petruk, nun. Seurang kowe. Lah ya isih kaya. Takon iki. Gong, Rene le. Tengku lara. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki ting ceneng, Tru. Bagong rene arep dikei dit lho. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa.
Aku wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Agung. Rene. Teng mriki mawon. Rene ora rene tak paring ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ayo isih kok. Sing ngomong mati. Lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati. Silahe dadi papat ndasmu. Tak japos-apos ora iso kowe. Oh, Lah ngopo? aku matur Prabu Baladewa. Petruk pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken bahwa iblis larat Petruk mati tampilane Kurawa aja deh. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak apa-apake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadane urip. Ku cara ngerti ora. Omongan kok kaya ngono ora. Bedo. Nun. Adrem kowe dikongkon karo Prastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedakan iki bakal bali. Lire. Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Klasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandu ki ora ana, Dewi Madrim ya wis seda. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan Sengkuni ya wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya Matur Ndara Klasdewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndara-ndara Pandhawa. ya. Saiki Gong, yo. Ndak selak kewengan wis setengah loro. Ya yo. Yo,